luar biasa, Mas. Wah, jan Mas percelek wis gelem nembang. Wah, jan penonton rap. Apa-apa ditembang nih kira. Oh, sembarang kok iso. Nggih, pokoknya campur sari jenengan niku pun mesti gaduk kalih kula. Oh iya. Luar biasa menika dalu punika kula tenggo-tenggo pun duwangu niki. Teng daleme Pak Darmito? Lah nggih. Wah. Triplek nih kata? Iya. Nggih. Panjenengan iki termasuk pembisnis, Mas. Nggih. Triplek ning arep dikoyo ngopo lek ngerti sejarah panjenengane merangkak dari bawah iki kaya-kaya awake dhewe iki trenyuh, Mas. Nggih mboten. Dadi jebul Mas te merangkak dari bawah nggih mboten namung bapak mawon sedawan ten yo mbrangkang kabeh, Bos. Maksudnya lek berusaha niku lho. Ora kok bayi mbrangkang iki mboten. Lek berusaha iki ora kok neruske sapa-sapa. Ning beliaunya itu dijak omong-omongan wong. Usahane Pak Karminta iku pliwut, napa? Pliwut. Pliwut. Lah iya, kok iso pliwut yo. Pliwut pliwut yo rumah aku. Triplek, Bos. Yeah. Menika Pak Darminto kalian Ibu Alimah menika luar biasa. Dalu menika wujute napa to ngeten iki? Wau dalu campur sarian. Sak niki wayangan. Betake napa? Nggih namung andum katresnan karo warga ya, Mas. Warga dono rasa. Dono rasa, dono weweh. Pokoke lak Pak Darminto kok ora nanggap wayang dagelane pecel. Rugi, Bapak. Wah, Pak Darminto rugi. Serugi aku, Pak. Orang duit sama niku. Yo kabeh rugi to. Niki acarane niku mantenan. Mantenan. Putrane Pak Darminto kalian Bu Alimah menika yaitu Mas Bripto polisi berarti. Polisi. Iya no. Ini apa tapi? Enggak apa-apa. Loh, kok ketok wedi ini apa ya? Lah kelingan umroh teng Hong Kong niku. Oh iya. Umroh matamu. Sejarah umroh. Wah, berarti lainnya polisi ini masar ya. Loh polisi itu luar biasa. Mas, enggak, sampean dalam jeruji besi ini ngerasa ini kebahagiaan apa enggak? Bahagia pak. Bahagia enggak? Nanti telepon kulo kok. Bahagia. Kan bahagia. Wala ngomong bahagia mbok Rono ngerasa no dewi kono rasanya piye. Loh. Kan apa tau terkenal. Yo pak. Di penjara Hong Kong internasional. Iya. Mangane dijamin. Jamin, Pak. Iya toh. Ombak. Nggonku lho kae lho sik seminggu. Lah gelem turu kono seminggu. Karena pengen bosok utake. Lah rumangsa aku ya bener ning jero panganan akeh ning batin, Bapak. Wow. Ora iso ketemu anak bojo. Telepon mon mboten saged kamangka kula niku tresno saestu kalih tiyang setri kula. Kula niku tiyang sing mboten neko-neko. Syukur alhamdulillah. Rungokno. Iya iya. Aku apa rumah sama aku wong neko-neko no. Ora, aku ki mau ngomongi sampean ngomongi kanca-kanca. Awake dhewe ki lak ning donya ki dikai luweh-luweh ya aja biayaan. Sebab luwe-luwe duwe awake dhewe kuwi dongane wong wedok. Ngiling-ngilingen. Jadi doa seorang istri salehah itu bisa tercapai. Tercapai, angen-angen jenengan loh. Saman pengen tuku mobil, mesti ya keturukan, woy keturutan tuku mobil. Umpamane pengen tuku lemah, ya mesti keturutan tuku lemah. Angen-angennya saman mesti mboten iso, mboten mungkin luput. Betake napa ngoten iku dongane wong wedok. Pulau mang mulo kuwi wong lanang, ayo kabeh padha ngopeni wong wedok. Iling-ilingen niku. Dadi udu abu jene diopeni ngene ya. Ya iya no, lak perlu ngene iki bar tanggapan sesuk gawe ning kota. Tukoknya gelang. Nara kita gelang karet sih sementara. Ora apa-apa. Lah ya ngono to Pak Det. Contone kaya niki, Brip Mas Brip Mas. Mas Dimas kalian Mbak Putri. Niki polisi kok ya wedi karo polisi. Aja wedi karo polisi. Polisi ki apik. Apa sih arti polisi? Apa Mas? Polisi pop. Do rukun karo masyarakate. Popo do rukun karo masyarakate. Lindungan masyarakat diutamakan, Pak. Iya. Siap siaga ngemban tugas amanah dari pemerintah atau atasan. Kuwi lho, seorang polisi kuwi. Lah kuwi ancene apa? Bolak-balik apal aku ya ngono lah mau aku apal ya tenan. Apaane ning daleme Pak sapa kuwi jenenge? Darminto. Pak Darminto niku. Wis saiki spontanitas jajal. Gila gila. Sik. Iya ya wis kenal ngono ya. Ora, apa iki? Kecantol. Pak Darminto iki, Gandeng kok aku becek to tet iki engko. Sumpah. Becek, Pak. Saben-saben tanggapan ben bengi no, kanca, dulur. Betul, Pak, niki, Pak. Sampeyan ngelok niku Mas Kuntet, Mas Berjil. Aku ndak terima. Iya. Biarane kok apa polisi iki mau. Iya. Mas Kuntet iki umpamane spontanitas, improvisasi.
Ndak ada semayan sebelumnya yo. Iya lho, ora usah semayan. Pak... Nyapo semayan awake dhewe sok-sok semayan karo Gusti Allah ora dijabahi, yo ora dadi. Mung tembung ngunceki kata-kata. Alah alah jane kok ngunceki kata-kata, ngunceki kacang ngunceki sampean lho karo jroning awakmu. Poh, poh. Niki lho Pak ana apa-apa semerep sak niki, Pak. Eh, mati to miku. Oh. Oh, coba iya. Guyu, ini buat sabotase mesti aku. Orang guyu. Ini mikmu. Aku sing genangi pengen spontanitasnya Mas Kundat disini. Mungkin okay. Baru gue sampean. Sampean mau kan kalau ini Mas Kundat, lek polisi ini bisa dihapalnya lah, gue apalan. Iya. Ini ini spontanitas. Iya. Darminto, Pak Darminto, gue apa? Tegesi. Darminto, Dar. Oh. Darah Tulung Agung. Darah? Tulung Agung asli. Darah Tulung Agung okay. Asli. Dar, darah. Mm. Oh. Min. Minul yo Pak. Iya. Tok, toton, tongku duwite mesti kayaknya aku. Gitu Pak. Iya, iya, iya. Saiki lek, gue mau Pak Darminto, saiki sampean ibu E unce ano, Bu Alimah unce ano. Ibu di unce ano kok seneng Pak Darminto aku unce ibu E. Jenenge gue lo maksudnya jenenge. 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 Maksudnya biya? Jenenge, asmane. Lala cepet toh, Darminto. Cepet, lala aku lagu satu huruf tuh satu arti Pak. Bu Alimah ini. Akeh to. A-L-I-M-A-H. Akeh aku, uteke pinter aku. Aja sombong dhisik. Ngapa to, wong sombong sik perkara melarat keri, Pak. Angel. Yen wani aja wedi-wedi, yen wedi aja wani-wani. Oh iya, iya, iya. Iki lho. Bu Alimah. Diawali saka tembung A. A. Alhamdulillah Bu Alimah iki mesti lek untuk rezeki mesti muni. Alhamdulillah sebab apa? Rasa bersyukur isine Pak. Isine bendina mung bersyukur akhire iso nanggap jenengan kula sak rencang sedayanipun kebak rasa syukur. Alhamdulillah ya ampun diparing rezeki sithik ya ditampa, diparing rezeki akeh ya ditampa. Iya, kuwi ane, ane. L. L langsung. Wah, wah, wah. Langsung piye tegese? Cepet lah wis bersyukur langsung ngibadah ki ora sing ditinggalake. Apa meneh salat limang waktu. Iya, kuwi minangka wajib. I. Eh? I. Istri yang salehah. Iya, iya. Abi-abian. M. Mantep atine. Mantep karo sapa? Mantep kalian Pak Darminto to. Oh iya. Nggih mboten kalih lintu-lintu. Pokoke mantep. Pak Darjun pripun tetep diestoni datine rezeki sing barokah. Amin. A. Amin. Loh. Ya amin no. Ya amin Pak. Nyebut amin ge sae lho Pak. Sing terakhir ha ha. Ha harapanku Bapak menika lak pun nikahan ngeten niki nanggap kula benjing lak pun napa niku? Pun gak ada bobot, bobot, piton-piton, yo nanggap wayang nek. Oh iya. Harapan kulon. Iya. Benten-benten Pak, nek kulon ini coro dungak nih. Bapak Darminto sak keluarga, dening merek sepeda Pak. Apa kuwi? Yamaha. Pak Darminto sak keluarga? Nggih, kali Mas Bribtu, gitu. Yamaha, yakin mantap dan harmonis. Jadi keluarganya selalu harmonis Pak. Amin. Nek jenengan Suzuki Pak. Apa kuwi? Suka-suka bagi rezeki. Amin. Sopo sing ngomong? Lah percaya, lah percaya. Emak, rono ndekne dolan genah mangane loto tok. Ya liyane kan ndak ketok. Pancen tak gawe Mas, sampean tak gawe loto karo tahu. Merko. Aku ki waleh, aku moh aku ning gene sampean saiki. Mosok lho ben sasi lho niku ana kok loto ae. Aku lho brodol sampe merintil-merintil lho, Tet. Bahkan loto. Lambe mu. Ngene lho, Mas. Nggih. Protein itu tidak harus dari makanan yang dari jenenge enek tamu ku ya sugo e apa? Ndak-ndake gupuke apa piye? Nyantai lho, Tet. Malah ning mburi andinge toilet karo telepon-teleponan. Lho, Mas Percil lho, Cil teko nggih. Lah kono mangan-mangan sik. Aku wis mbatin, ah ndik ngene loto mosok saiki loto neh. Karo apa, Pak? Rodo anget, alah ndak-ndak rawon utawa soto. Ya toh, mlebu dek, lah kok loto tas diinget. Ya bener aku. Loto tahu tempe ini sumber protein. Ya lah protein toh, rana iwak iya lemes toh pak, pak. Sesok-sesok tenan aku. Tenan aku. Sesok-sesok rana wegah aku. Paling orang oleh ngono kuwi pak. Pak, kau kira bagi rezeki apa karo awakmu? Ya beda bagi rezeki karo yatim piatu, karo pantai-pantai jumbo. Mikir ganti bener lho Pak, niki lho. Maksudnya piye to Pak? Maksudnya sampean piye to? Lah carane nyuguh tamu ngoten pripun teng jenengan bisa ini?
yo apa adanya di rumah. Oh. Malam-malam ada teman akrab ini ki, wis ora mikir perkara nah, panganan. Cara aku ning genmu ora kok gak apa-apa, aku yo ora apa-apa. Lah lek kapan gembreneng? Yo gembreneng delok dagelan kondang koyo ngono kok. Ning omah kok mik greh. Telat kaya. Pak, jenengan mriko niku telat. Iki greh ngendi? Greh kok Banyuwangi yo iki. Kok rasane ya padha karo. Ya aku yo balekne sampean aku nggon muloto kok. Nggonku cethuk greh ora ya apik rodane kewane. Mangane wis loto tambane tahu karo tempe. Ora padha karo greh biasa Pak, iki greh Banyuwangi. Kula ben dinten lak kumpul ta Pak. Kempalke. Niki Mas Percil niku ngomongi kali keluarga niki hidup yang sesederhana mungkin. Gaya opo? Opo-opo enek, opo-opo enek, gaya opo tinggu pamer. Sederhana aja. Ngoten lho Pak. Semua adalah titipan Pak. Pangkat jabatan itu adalah titipan. Gitu Pak. Kuwi jroning agama, tuntunan agama enek Mas. Nggih. Umpamane. Umpamane dadi kowe iki pemimpin utawa dadi wong sing berguna, bermanfaat kanggo liyane. Apa cil guys? Khairun asan anfa'hum linas. Apa? Khairunas anfa'hum linas. Kok iso kowe? Anek telung dino lho Pak aku ngambahi. Aku wedi lak luput. Artine apa kuwi? Artine menika wong urip ning alam donya iki kudu apa? Apa? Dadi sing bermanfaat. Oh. Kados jenengan ngene iki pun manfaat Pak. Mbeto tukang gong, mbeto tukang gamelan, musik sinden. Niki lak mboten wonten jenengan, niki terus tumut sinten? Pak, niki lho Pak. Iya, iya. Kulo ngeten iki mah pancen kan ngoten pancen itu. Aku koyo ora sami kirene. Aku gething nek percel guyu ngono kuwi lho. Guyu matamu yo kena. Aku ki mikir iki lho. Ngene ngeten iki jenengan jaga kesehatan sing penting Bapak. Amin. Lagi ngoten to. Ben bengi wayangan teng Buti Pundi jenengan wayangan. Ngeten iki sinden-sinden katae sak menten iki musik yoga urung tukang son. Tukang terop. Okay. Tumpuannya teng jenengan lho Pak, niku Pak. Kula lak kalih jenengan niku saestu pun mboten mikir napa-napa sakniki. Alhamdulillah. Tapi nek ditulung Pak, mriku ampun loto nggih Pak. Ditulung sing niku Pak. Kuya kuwi pas. Sesuk tanggene sing enak ngono. Kados kula ngeten iki kalih Pak. Pak Darmito, ngoten niku pun saestu napa malih niki jenengan kan beto sinden kuatah niki cacahe. Biasanya ini ku pitu nih, bolu ke sana pak. Ini ngisong, lu mpanyan kalau juga iseng api-api kok pak. Ngatir gak? Nggak. Ici, loro, telu, papat, limo, enam, pitu, bolu, songo, sepuluh. Poh, ini sindir rung dadi lah sing kene. Lebih ya, gue tenang pak. Gue bocah koyok menukin nyempet hati ini. Masya Allah pak. Iya. Ini ngaitan ini kita pentas pak, cantik. Wih cantik-cantik jenengan tenggerian ya pak. Lain ngomong apa ya? Mantun tanggapan, mesti kan jam setunggal ini kok pun tangi. Loh, kulo golei pak, ini tidak manung harap, kulo tak mampir. Lah, tak tempenggir lawang pak. Oh, ngapa wih? Nyatuti jenggot. Kan mesti tukul mong lanang. Niki kula copi. Iya. Ya wong lanang mesti dukul. Nggih. Itu Pak. Kula diampirne tibake kon ndelok ngantuli jenggot. Kula copi riyen. Lah niki sing kula copi mulai mriki sinten riyen kula manut jenengan. Heeh. Duk, Dik, sinten? Manuhara. Sampe jajal dhisik. Ampun mboten usah dijajal. Ngopo? Ora kena diapa-apane kok. Dijajal. Ya paling tidak tidak aturi dhisik no. Iya diunggahne tok, ora dijajal, dijajal piye to Pak? Kon nembang apa kon apa ngono lho. Jajal, jajal banci. Wong pitik ngerti lanang wedok ya menungso. Ayo jeng jumeneng jeng. Jumeneng aku yo ngono kuwi. Pitik lho kewan lho ro lanang wedok. Ayo jajal Mas. Jaranan, jaranan, jarane, jaranan, jaranan. Bocah larung tau diantem rudal Israel yang ngono kuwi.
Nek mboten disemprot biasanya mambu batang, Pak. Ayo ngriki jeng, ngriki jeng. Ayo, bujang. Rena, Rena, Rena. Wah, Riayi Putri. So, ya awakmu ini. Rene, Dok. Rene, Dok. Wong ayu. Rene, sayang. Dok. Rene, gini. Ora tak owe iki. Mantep gali e jati bocok. Ojo mbok rasani ngono kuwi. Bocah iki nesuan. Gini, Dok. Gini, Dok. Yo ngono sing halus. Rene. Ya kaya ngono gitu. Alon-alon. Kaya ngono kuwi. Gitu loh. Ya. Ya, iya. Ya. Melakune kaya ngono jenenge Samsul. Jajain dulu. Kuwi jane roh apa? Sing gesek Pak kene ini dadi kok bentuk. Gesek. Woi ojo ngenyek to. Ayo mikir-mikir di. Saestu Pak. Kapanane niku ditaleni cepot aline Pak. Lah kok rumput cepot suarane Pak. Yo, iki lho. Aduh iki ojo dirasani ngono lho. Ancene wong ayu iki ora enek tandingane. Sopo sing ora kenal Nduk Manuhara Princess. Nduk. Kuwi mikir. Lah, omongan karo iki bocah iki jane nyapot kaya kulo sesuk. Wilujeng dalu jeng Manuhara. Ngapunten Wilujeng dalu. Iya, wah. Walah operasi sak gorokane to tet kita. Dinajerne operasi apa sak gorokane. Wah, panjenengan kok ketok semakin lemo nggih, Jeng? Alhamdulillah. Iya, syukur alhamdulillah. Melenos. Heeh, sajake seger. Alhamdulillah panjenengan pripun pawartosipun napa nggih sehat? Kula nggih mboten wonten alangan apa-apa, donga tinunga. Anggem, dan kita ayu jembenake nyeneng nih. Ayo, ayo siapa sih butuh es gosrok? Ini kalau antar Mas Kudat karo Mas Percil. Mungku sampean malah di guyon dong, penjenengan ini Priayi Putri Solo. Iya, iya, iya. Cantik. Iya, Kang Mas. Ora kangen karo aku. Kangen, Kang Mas. Biuh, najis mukulado. Niki Mas Kunten. Niki cantik-cantik ki sinden Jawa Timur ngene iki, Pak. Oh, menika cak kentet ki. Kuntet. Kuntet nil wungu. Mosok ya wis lali. Piye kabare, Ce? Alhamdulillah sehat, Kang Mas. Mriki wau jam pinten? Wau jam 9, Kang Mas. Mosok. Kali sinten diajak. Kali bapak lare-lare Kang Mas. Jenengan boten kangen kali Cak Percil. Boten Kang Mas. Napa tiang mau tiang mutu putih toh. Kaya lho. Walah. Dek. Pripun Kang Mas. Oh, sombut-but. Ku sabar, jenenge wong wedok kudu sing sabar. Hei. No, no, no. Nul, nul. Manohara, culukane no. Nondasmu. Suara gede. Lah jenengmu Manohara ora yo NO. Lah diculuk Ma yo ora penak, Ra yo ora penak. No, no. Corono no. Mbak Manohara, sini dong. Lah, sini. Sini dong. Halus gitu. Sini, sini. Jarene kan. Sini sama sini. Ora temene, ora nangi. Ya coba tak anu C coba C di improv lagu ya. Taruh wong wedok iku ya sing halus. Ma aku kangen. Kah. Ngopo to kok seterus senik. Sisi tak idoni kok bocane. Kangen karo sliramu. Tak sawang-sawang. Nyapa? Kena dasku. Oh iya lah. Wah ya. Layak kaya cilok. Ngomong cari Pak Eko. Diungkerne. Ditancang rafia. Mboten rafia saat niki. Apa? Kemajuan bendret. Layak. Kapanane yo tatu kabeh. Tapi lho kapanane kayak aku nguyuh toh. Iya. Guriku enek Mas Percil. Aku nguyuh lah kok kuyuan loh. Iya. Lali Mas. Pikirku aku neng burine lah kok malah aku iso tau weles kabeh. Lali bendengane rata cepuas. Man aku kangen. Kok iso man loh.
no. Mbak ya jasi-jasi mar aku. Mak aku kangen. Yunduk, yunduk. Kangen karo seliramu. Tak. Ayo kudu mutah ta iki. Tak elus-elus. Fotomu ning dompet. Kangen diajeng manuhara. Lah saking suwi ku kangen kok ora. Lah iya kangene ngene sayangku. Nah ngono lho. Kuwi cipika-cipiki. Ngene lho manuhku. Ngono ta ya? Ya. Lah iya. Rabies kuwi engko. Ya ora, cipika-cipiki iki biasa. Lah iya cipika nyapa to? Ayo jajal lo, lara pengen kena gerasak kowe ya. Iki ora dijebol iki demak krok ngono lho. Lali iki mung rutak syukur, Mas. Ini. Alon-alon iso ora? Iya iso. Pok lho, swara waroke ditokne waroke. Suarane nul. Kuwi suarane preman metu ngono. Ini sini sini. Nah, sini. Nah, alon-alon. Nah, alon-alon. Tak tindak dak diglungkung tak tindak dak diglungkung. Ayo sing butuh anan ketek sapa? Ojo ngono. Ojo ngono. Coba. Sabar. Nama asli siapa ya. Sih, Adik? Adik. Dale. Nama asli siapa? Manuhara. Iya. Kepanjangannya siapa, Adik? Manuhara Mutmainah. Wah, apa artinya apa? Dulu nate ngemut barang sing ora genah. Oh iya. Masa biyen. Wes. Saiki nggih ta sik. Bacok dasmu gak bacok dasmu. Maksudnya ngemut permen kuwi lho. Oh iya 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 permen pedes kan rada ora genah to kuwi. Jenenge permenan kudune sing legi ta, Nduk. Iya. Umpamane nembang niki teng daleme Bapak Darminto. Nggih Pak Darminto mengke kula nek mantuk jenengan nganu betani peli napa Mas? Peli. Nganu lho pabrik, kita pabrik ta iki. Pliwut, pliwut. Aja Mbak. Aja mbok pedhot angkrik aja mbok koma pliwut pliwut ta tapi aja pliwut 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 ta eh maksudnya pliwut ngono lho lah iya ki pabrik pliwut iya iya wis sesa sembarang lambe-lambemu aku lak mesti klerune to Pak ngeten iki lak nggih to Pak jenengan purun pliwut ta eh maksudnya ini ngene lho, iki ki pliwut. Pliwut iki kan apa ki jenenge? Triplek. Triplek kan jenenge pliwut to. Iya, lha lak kowe butuh triplek sawah ya wayah karo Pak Darmino langsung dikirim ning kono kotakan. Mangane aku mau di WA karo Pak Darmino. Nah, kotakan sak meter mung 2 meter kotakane. Kuwi peti. Bacok dasmu. Eh, banci kuwi besok ora mati, Mas. Lho kok iso? Ora enek dalile mati ora enek. Lah kok iso? Ning donya iso ora enek. Lah kok iso? Umpama wong lanang mati disiane musala. Iya. Mesti lak almarhum. Almarhum iki meninggal. Nek lanang nek wedok. Almarhumah. Nek nek banci ora enek to. Aluminium. Iya. Ora apa kena aluminium to. Al sapa lah sembarang. Ini. Iso kaya magicom ta aluminium. Iya alon-alon. Kok didruandak nyapa to, Cel? Aku eh lamu mak. Heh, kok ndak sungkan arep penonton? Aku nyapa sungkan aku ngerti wong iki segaen aku iki ki sepon. Lah iki sepon. Hei! Sepon, sepon to. Sepon. Bocah rumasa. Aja ngono kuwi. Hei, kowe ra kelingan dulurmu dhewe sing kaya ngene iki. Lah, iki mengandung musik lho. Masuk dung. Aja nyapa. Iki jelebrok. Aja. Ndak nyembang ya, Dek. Menika teng daleme Bapak Darmin. Dongakne sik, Nduk. Dongakne sik, dongakne sik. Matur nuwun karo Allahumma sholli ala Muhammad wa ala matur nuwun saya rasa terima kasih. Matur terima kasih. Pada Pak Darminto. Pada Pak Darminto. Muga-muga. Muga-muga. Iko. Kuwi apa to, Kak?
Iki lho. Anak wong ndongane kok mbok lus-lus. Mosok ndongane nek kimochi bareng. Lho, opo kuwi? Ben masyarakat Jepang ki benero nek bawa Indonesia ki iso basa Jepang. Ngono lho, Mas. Kamu berarti tau ning Jepang? Tau. Nyapa ning kono? Golek yo Rusia. Rusia no. Golek rumput. Rumput sing do. Sing jenenge Maria Ozawa ki lak aku ki to. Kok rumaksaku. Ayo mantane ditungakne apa mau? Dadi apa? Ya apa ditungakne aku dhewe rung dadi mantan ngono kan. Lah kowe yo ngono ngisin-ngisini aku. Lah nyapa? Lah wis genah gleger-gleger lanang. Lah iya lho, kowe ora usah dadi manten. Dhuwur yo wis wedok, ngisor yo lanang. Pas wi. Lah iya. Kawin silang dhewe ngono ya. Tenang. Aku ki trahne asine ki cangkokan wong. Dadi ora dadi ki ora nganu pertu ora tumbuhan tok sing cangkokan Mas dicangkok. Kowe ya cangkok. Aku ya cangkokan. Iya iya rapopo. Cangkokan lanang wedok dene metune ya banci. Nembang ya, Mbak. Inci. Nembang apa selendro apa pelo? Mboten sumerep. Tapi anteng. Nek ngono tak tutuk ya. Ya. Ya semonggo. Ayo selendro apa pelo? Aja guyu. Tak sodeng. Selendro apa pelok? Ya ayo padha lanange sodok-sodokan. Ora, ora nesu lho. Mesthi pager petuk ngejak gelut lho Mas. Aja ngomong ngono kuwi iki nyodok tenan lho. Dik ingi wah badokane umake Pak Jebule. Ya ampun. Dik ingi pinjol di sodok wis mampet kok. Soto papat yo entek dhewe lho. Entah yo lanang kok. Iya, ini nembang sing apik nggih. Macake wedok badoke koyo lanang. Nembang ya. Nduk, selendro utawa napa pelok nuwun sewu. Wajah iki keibuan. Manuhara itu wajah keibuan, yeah. Bodi kesebelasan. Nembang ya, Nek. Aku tak demeni celanane iki, Mas. Napa? Napa? Iki celana bal-balan digawe. Lah nemune ngendi? Ora enak ya iki lho, Mak, Pak. Kuwi bendina ya ngono kuwi lho, Pak. Dengane Barcelona. Iki mau MU. Enggak mesti ya. Aku terus seneng bal-balan. Iya, iya. Ya, ya. Seneng kamu apa? Kulo senengane bal-bal, makane kulo nek dalu nek mboten tanggapan kan turu stadion to. Oh iya iya. Dika juluk duta Indonesia niki, Pak. Nggih. Benjing akhir tahun langsung dikirim to, Pak. Teng pundi? Dikirim, Mas. Teng Palestina. Lho. Rame-ramene kono? Nggih, iku sumpele bom niki. Aja ngono, Mas. Ngeteni wong. Nek ora tak tanggapne campur sari JBI. Ora yo rame sing rame. Rame. Kok serasa golek kembang api. Campur sari JBI tanggapan Palestina. Kawe dhewe nyanyi. Nangis saat jerone hatiku. Cuyar. Bosok. Mulai ranggo duit. Belum ngaliran kabeh. Nembang ya, Nduk. Selendro apa pelok, Dek? Lah semangka. Ya coba tante koi. Selendro apa pelok yang milo salah sih, Tok. Iya, iya, Mas. Batang. Menik pengantin Pak Mundutan ini apa? Ini lepas ke Pak Mundutan, Dejal coba. Penjenangan selendro apa pelok tak anu. Batang sumer. Mas, ojo dua ini namanya. Nyapa? Gak apa-apa. Kok bidur kalau rambunnya sih mau. Wangi, Tok. Mau tak semprot minyak wangi kok. Aku tuh sebelum tampil tuh harus wangi, cantik gitu. Iya. Semprot terus gitu. Iya. Iya, Dedek. Kamu ditanyain pun kenapa? Pun tuh lagi sekitar nujurnya. Sembarangmu, kue selendro kena, belok kena. Bawa saya sing ape. Juluk anehnya apa? Wah. Ya berang, ngono kue. Turunan ulo tadi ki hasilnya. Wong sinden ulo ki. Lah nyapa kok bekar sih lo. Ya ben nyatek dengkulmu. Turunan ulo. Gampang nesu ya. Iya. Gedara tinggi balang tadi ya. Ini panganannya apa ya? Tuanya stroke bocah kok yang ini mesti. Stroke jiasmu. Kira mangan cegol aja. Ora. Mangan apa lo? Wong ayu ki ngene iki, Mas. Sopo kowe kaya kenal-kenal wae. Sing gender ki? Sopo? Mantanku. Lho. Masa karo awakmu? Kowe aja fitnah. Biyen jarene karo Bagong. Bagong wis ora saiki iki mantanku. Aku saiki rondo to, Mas. Lho, Mas Bagus ki menanti. Agak iki lho aku jenenge Banci Rondo ya. Iya, Banci Rondo. Sing kesane rapi lho sopo? Pak Mudine. Alune ya napa ki? Iya. Imajinasi kesane Pak Mudine, Pak Mudine iki blenger. Lah nek lanang karo wedok nek rapi neng KUD. Nek Banci kuwi rapi neng KUD. Apa kuwi? Ya KUD lho, Bos, nggone simpan pinjam kuwi wong utange akeh gede lho iki pecah. Anu bawa mawon ki. Iya. Aja lames nggih. Iya, lah sembarang wis to.
Aja lamis kena, aja wedok kena sembarang. Mas Bagus. Hah, ya. Wah, nyalok. Mungkin jenengan pun lamis nggih, Mas. Nggih. Hmm. Mangke lek mboten lamis kula paringi kula. Alah, alah. Wis ora usah bongonone. Eh, blorot. Entek no Gus, nak gelem. Ayo jajalo sak jam mutah-mutah kowe. Aku wis tau 5 menit ngempet tok wis. Diajeng diamput kaget aku. Tak caplek. Tak tapi iki garwone. Garwo. Suarane apik tenan. Apik apik sumpah. Apik, luwih apik meneng ya Mas. Mboten lepat nggih pun panjenengan iku mang garwa kaliyan putri menika. Bocah kok ayune kaya ngene suarane kok apik banget. Matur sembah nuwun Kang. Iya. Iya, iya. Kene diajeng cedak marang Kakang diajeng. Iya Kang Mas Patis dak paksa. Wah. Bojomu ndak temburu ya nyelek karo iki. Ora. Lek karo mana ora. Padha lanange. Lah ya arep dicokne apa ya. Sing kena lho apane. Ora nek ora ora ana apa-apane. Oh. Ayo nduk. Andekane. Lek iki wani mangku mbok sak kae wis ora wani. Oh. Utang nduk. Kene diajeng sejak marang kakang biasa. Mboten lepat to? Ampek Mas. Ora apa-apa, penak to. Oh kerih. Pak Eko. Apa? Mangke kula dongane ndang meteng nggih. Ah nggih. Tak dongane meteng karo percil. Nggih. Heeh. Apa ya kena? Ya kena engko nek awake dhewe meteng kok anake dhewe dikarcisne ya Mas. Lah persilangan antara kodok dan percil kuwi. Ya saiki lho. Cingan, kumpulnya anak di karcis ini lho. Lepre ya lucu nih memang aku menteng karo sampeyan lho. Woyeng kue suram mungkin dua anak. Anakmu ya mong si tok wes. Lupane lah kue makan kulup rupane hijau atau ireng. Kuna mangan goreng-gorengan rupane kuning. Orang nek ndase orang nek apa meneh gulu tok. Lah kok apal berarti nek kanu kulino berdelok. Digendong ngeprotol kabeh. Gila nih. Lah nek mangan lemtoro. Yo jerabut-jerabut ngono. Sing paling apik mangan dede, kuwi ireng tok kowe. Iki wis duwe anak lho Manuhara. Sing ndi to, Pak? Punjo nyek lho, Mas. Kali jenengan, Pak, ngomong ora? Kok ngerti, Dek? Aku ki wis duwe anak lho, Mas. Masa apa? Asline tenan. Ning cacat. Cacat Mas tak weski aja aku. Ora apa-apa. Aku pengen ngeruh anakmu koyo pengen lah tak endakane. Malah endak ngono ya, Mas. Iya. Ning ndi saiki? Maste piye to cacat piye? Mbok dilikne. Cacat Mas ning omah, Mas. Ning omah, Mas. Wingi kae kan nganu aku bar tangga Pak Mas. Lah terus aku ki medun. Patan ki enek wong 10 ngono lho Mas ning gerdu ki. Terus aku diawe Mbak Manara. Aku darani sombong. Ya aku bar wi moro tok sing duwe omah barang ketoke ya anu. Ya cok cengel. Maksude andek omah iki lho nggo. Oh, ana to omah kono ya. Terus mari sesuk aku mutah-mutah ya Mas. Wah, kuwi ngapa? Wah, digarap wong 10 nek. Ora ngerti Mas kok pas kuwi aku roro tangi-tangis pas tak esuk. Wah, kowe siluman. Ora siuman. Siuman, siuman. Kok siluman dia. Maksudnya, kowe iki ora sadar ngono to? Ora sadar. Terus akhirnya piye? Bar kuwi aku roro kok tangi-tangi kok beduk. Ya ampun. Mbak aku ya dindemi Mas. Mas aku ya mendem. Bah mesakne. Terus piye nduk? Terus direnggut kowe mesti. Aku wedi Mas. Aku nek cerita aku wis trauma. Alah wis ora usah. Ayo, terus piye awakmu terus piye? Terus mutah-mutah. Terus mutah-mutah. Mah ya duduk. Mah dengkulmu. Terus bar kuwi aku 5 bulan kemudian terus tak WSG Mas. Lah kok aku meteng tibake Mas. Ya ampun. Anakku cacat Mas, jadi gak rupa wong Mas anakku. Lah piye rupane koyo apa? Alah Mas kurendas tok ndelucur Mas. Terus? Terus. Gundul anakku ra metu rambute Mas. Rambute nang gulu Mas. Tenan wis di WSG dari dokter ngono Mas. Tenan. Apa ya enak? Saya tak pikir saya. Ya balenan ya balenan. Tenan anakku lucur, gundul, lucur. Umumnya cacilik kena kelak rambutin yang das. Kuih rambutin yang gulu Mas. Wong lambene lo neng sirah Mas. Ya bun-bunan. Neng bun-bunan. Oh gak ngene tapi ngene. Kuih tuyul. Tuyul.
Tabu. Tenang. Oh, aduh. Kuwi kaya wajah iki kaya Mas Bagus jan. Lah, ambemu cocok njeplak. Mosok. Kelok Bagus kaya. Lah kaya Mas Bagus malah apa lambene ning ndas. Anakku putih-putih persis Mas Bagus. Oh iya iya iya. Terus nondo. Yo. Rambutnya yo keriting kok. Terus terus no. Terus sing penak nduk, duduhno kemampuanmu nembang sing kepenak aja nganti apa ki jenenge? Ngisini-ngisini om. Ya, aku ne koyo sekok sinden profesional. Bengi iki duduhno gedene kemaluanmu, kemampuanmu. Wah, polah. Iki penake kaya ngene. Ndek kenane uncale ngene nguantem bakul kacang ning sebelah. Kebanter. Kapok. Untung ora dituntut kowe. Bathuke mentol kowe. Sida apa ora? Sida, sida. Sida. Guru-guru anake kowe. Kok njajal swara lanang, Mas? Mosok iya? Mas, oh iso. Carane piye, Pak? Piye? Lanang-lanang. Eh, nek kuncine. Lah suara lanang piye carane, Mbak? Nggon sikil, Mas. Sikil diapane? Nangger begaka ya lanang to, Mas. Oh, ngono. Ya, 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 ya. Gimana to? Beto. Nang ngene. Lanang. Eh, aku ndek dolanan anyar ta. Yo. Apik-apik. Pak Eko yo ngerti ngono lho. Lho menyeni suarane dua kok. Nggih. Nek jaman biyen ki dituki nganu korek ya, Mas. Oh iya. Heeh, tinggal ngebong ndas saiki gak. Kok lanang sih. Aja. Lamis. Hei. Kowe iki aduh, lepo enak ya nek dolanan. Aja ngono Mas, suwenep lho. Aku ki macak sindene perlu perjuangan lho. Ndak nyapa? Lah batore lungguh ki penak karek plek-plek. Lah aku nek ora tak toto tak taleni pucuke tabut ning nguri ora mletos. Oh iya. Dek lah nggowo ndok puyo. Iya. Ya emang lato-latone kuwi. Iya. Sinden kok duwe lato-lato. Sana lamis pada kera daman citra. Ngomong yo. Tumrap ben. Nyapa to kok aku diguyu iki. Lah ya seneng. Aku guyu aku. Entah kayak tung-tung-tung-tung kok ora oleh. Nggo nganu ya, Mas. Iya, nggo. Kolaborasi. Kolaborasi. Sesra. Wonga. Wah. Kaya ngene wae. Oh ya ape mutah kan. Daman lamis. Mam guna wedok tenan apik nang sini. Aku cara wedok ngono mbak tengi ya, Mas. Iya, mesti tak rapi lah cara wedok tenan. Aku saiki rapi nen. Gah, gah. Badok kamu kae ra. Aku tak golek badokan dhewe.
Uangnya karo banji ini benak, Mas. Napa? Lah iya. Wah, ini rambutannya apa-apa? Dek yang perlu. Dek ya. Jadi yang kerja aku, Mas. Iya, iya. Jadi yang enak wong nyeluk dek tak telung. Nah, dek. Lung. Lung. Akhirnya terus lungo, bohong kok. Jadi sing salah ki bapak ibu e. Lah nyapa? Nyapa? Nek banji ki sing salah bapak karo ibu e. Ya salah dek dewe to nyapa nek lho bapak ibu. Lah ya sing salah ki bapak ibu e. Mergane waktu umroh ning Mekah kuwi ndonga ora tau ora duwe anak pirang-pirang ne taun. Bapak e njaluk lanang, ibu e njaluk wedok. Tenan wi. Saking welasi Gusti Allah ben ora tukaran dikek ngene iki. Lanang wedok dadi siji. Dadi metune saugel. Kuwi omong opo ta? Oh apuk pisan. Nen. Senang. Malah yon ganggu entek bareng. Oh, iya iya. Apa manusiawi kok. Dira tanggapan. Traya sinde nondolan lo Mas. Andalan. Andalan oh. Rokok sukun. Iya. Seneng. Demen. Lami. Lah semangka. Inci. Iya. Nah. Saking mriki. Iya no, buka banci ya. Suarane penak, priyayine yo njemenake nyenengne. Nggih Pak niku. Apik. Ora njlungup. Kaya kebelet ngesung aku. Iya. Priyayi putri nek, priyayi putri wong wedok istimewa ya ngono kuwi lho Mas. Nggih, nggih lah istimewa mesti jendok. Metu sosis istimewa. Ora kok. Terus ke? Sinten niku? Oh lho lho, dia no, dia ben jumeneng. Dia ne sing pundi? Sing nomor 2 dari sini. Wah, nggih mening meneng. Iya no dia kok. Prengat prengut adik mikir apa? Sangka Dea karo Mia. Dea, Dea Mama Mia. Ama Mia. Ama Mia. Oh. Lah niki dedeke genah sami ngaten niki. Oh. Bocah lak dedeke padha terus disawang barang ki meseme iki ora tek untune ketok itu anak pendiam. Weh, ngoten nggih Mas. Nggih. Pendiam ning lak digegeri wong lanang gampang nenes. Oh, bocah ngaten niki. Oh iya iya iya. Dadi lak di loro ati ngono. Gampang loro ati, lak wis loro ati jangget. Bentahun-tahun kados ngeten iki. Wae, iya. Kula niku ngertos paham karakter perempuan itu paham kula niku. Lha nek kae iki. Endi to iki ya? Iki. Lho, iki lanang rek. Duduk wedok kuwi aku ora paham lho kuwi. Niki nduk Dea. Dea. Tetep aja nduk nduk. Ayo, manut Thomas Pertil saiki di. Kapak-kapak Mas Pertil manut. Bih dalam saya pundi? Batu Malang. Batu Malang. Oh, batu, nggih. Mriki kalih sinten niku, Pak? Kalih Pak Sopir. Oh, Pak Sopir. Nggih. Mbak Diam niku kesukaan apa hobine napa nuwun sewu? Hobine menyanyi. Menyanyi. Nggih. Bocah wedok lak senenge nyanyi. Oh. Istimewa. Eh. Ngulek masak sak masak. Ngulek sak ngulek sambel mesti enak. Oh iya. Sebab ngulek barang karo nyanyi karo perasaan. Oh, nuwun sewu lak nyanyi itu kegawa perasaan apa ora, Nduk? Kadang-kadang. Kadang-kadang. Jajar sing terbawa perasaan nembang apa umpamane? Umpamane sing sampean sing paling senengi lagu sing lawas apa saiki?
Anu, napa nggih? Lagu anu apa nek to, Mak? Enek. Dereng. Apa, Dok? Apa ya? Apa? Ninggal katresnan. Ninggal katresnan. Wah, wah. Ngoso. Coba, coba, coba. Ngoso ditinggal, Dok. Coba, nanti, nanti. Eh, ditinggal nih. Ya. Nangis sajron ning atiku. Piye? Iki wong Batu, Bos. Kula niku ngertos karakter Malang. Kudune lak ngono kuwi lak wong Batu ki ditabuhi apa bantengan. Bantengane piye? Guyu. Kok lak wong Batu ki mesti bantengan. Nah, tung tak dang tak tung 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 dak dak tung tung de tung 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 de tung gung tung jur. Lah lan joget piye? Lah kok iso mesti jajal coba. Oh iya. Ya coba. Nangis sajron ning atiku. Dung dek dung deng dung ker. Dung dek dung deng dung deng deng. Dek deng dek dek dung ker. Hey, op iso mesti paham. Eh, jajar sing kuwi. Mia Tulung Agung. Jenenge Tulung Agung. Jenenge apa, Dok? Mia. Mia. Mia asli Tulung Agung. Senengane lagu iki mah ya seneng. Lumayan. Loh. Pak, anu golokno liyane sinten iki, Pak? Wis jujur. Sing sampe senenge apa? Ya iki mau tembange sak lagu iki. Iki mau ya. Ayo. Ya coba. Karakter jogetane lho. Iya no. Tulung Agung ya beda ta, Pak? Lek Tulung Agung? Sing terewe no. Piye mawane? Cekecu. No, ngene kuwi no. Ayo coba. Ayo. Iki melodine cekecu. Ayo. Nangis sajroning atiku. Nalika sri. Oh, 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 oh. Kok ndak joget to ya? Pripun jogetane, Pak? Manut awakmu maksudnya. Lah wis diterima kan. Nangis contoh nisek no. Nangis. Gila. Iso kaya ngono kuwi. Ora percaya to karo Tulung Agung. Pokoke Tulung Agung iki lho, iki ngene. Sanggo wae nangis. Nenang Tulung Agung. Terus kaya mentok kok. Ora apa-apa. Ya, apa. Kowe iki nggawa identik dhewe-dhewe, ciri khas dhewe-dhewe. Nah, iki dibandengan. Nah, kowe iki Tulung Agung sentere we. Piye, Mang? Iya, ampun bocah iki. Engko tak belajarin ning hotel lah. Nangis dang tak dung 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 dang. Nah, gitu. Gitu dong. Bisa, bisa. Harus bisa. Orang percaya, bisa. Orang percaya, bisa. Rotok mendak. Mendak, mendak, mendak. Ya, gini. Nah. Ya, gini. Kan gak pecut toh biasanya. Tapi gak BPKB ya, rapopo larannya pecut. Nangis. Nangis sajroning atiku. Nah. Nalika sering. Jago, ayo nip, ayo nip. Ya, oke. Anip iki. Sing ndi to, Pak? Loki bocah iki andalan nek blok joget. Eh, bocah loro iki jogetane apik-apik malah kok sampean njaluk liyane nek malah belajari nek. Lho, ora belajari kaya carane Mia. Ya, nenon. Ayo, Anip iki wis ngerti iki. Aku iki pelatih tari lho, Pak. Oh iya. Anip aku wis ngerti jogetane mesti apik wong iki anak tentara kok. Piye to? Lho hubungane tentara karo joget iki lho. Maksudnya si grak ngono kuwi lho. Tak gas ngono lho. Ngene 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 ngene. Ayo sang ngene ngene. Pengen roh aku. Iki dhuwur ya ning luas. Sing nembangi dia ya. Oh, kono sing joget tok. Anip joget tok. Song. Iki ndi? Jogetane ndi biasane sing sembarang iso iki bocah iki. Oh iya anu Tulung Agung sik. Iya.
Ayo rotan dek. Maju dok. Bayang lah rakan dindek apa di geraci sih. Anu, daur aja. Ayo rotan dek. Sese, ben. Anu, rotan dek. Lah, nah. Lah, oh, wes. Kau kondak neng burine itu jel. Eh? Kondak kau biasa neng burine itu. Terus ini terus, masuk. Ngomong kau nelek wes jel. Kau nyapa? Waduh, Rene senangnya banget. Pak Eko yang kudu nyawang pisan lho. Nutupi. Cok. Kau yang nyatuh nutupi. Hei, sing tak belajar dingin kayak lho. Ini lho. Kau harus neng biasa ya. Iya. Rata. Tak dulu sih, gagai. Loh, tetek ya. Oh, siapa ini? Wes. Pandangan ke depan, pandangan. Gini, sikit tangannya gegem. Ini loh, pokoknya tanganku gegem, tanganku pokoknya. Elah. Wah, karuan ini diambu aja. Kumat lah, mulai kumat nih. Tangannya gegem. Tangannya gegem dong, ini. Nah, wes. Ini loh, duk masa. Ini loh. Nangis sak jroning hatiku. Bokonge. Mlaku. Ngene lho, Dok, karo mlaku lho. Lho ngene. Ya, terus. Aja mek meneng kaya. Lah iya aja meneng nek kene dadi karo mlaku munyer ngono lho. Ayo ngono kuwi tapi karo mlaku munyer. Ayo. Kowe tak unggul-unggulne lho. Dadi ngene lho. Nangis sak tindak. Ya. Coba. Serius. Nangis sak jroning atiku. Ya serius. Ya ninggal katresan ya. Nggih, pon. Enggak kedawan. Kuwi iki aku. Iku jane andalane Mbak Ucik karo Mbak Kepeng. Andalane saja. Saking meneng ae. Arek-arek iki murite. Ayo diaturake sik. Ninggal katresan ya. Yo, net. Iki seorang perempuan sing tembangnya istimewa, Mas. Nggih, lak suantene Mbak Lis menika wis luar biasa. Mbak Sulis. Nggih, Mbak Lis kula lak nyeluk. Nggih. Nggih, sing ngajari mereka nggih Mas Kunta. Ning dinten niki pun petuk wali kula, Pak. Nggih. No. Mbak Lis kali Pak Kundat niku wis pun dangu, Pak. Dangu. Tukaran maksudnya, sama ngomongan belas. Jajal lek tembange napa jeng? Aku wis manut dirimu. Kok manut? Wong kata atau pamundutan Pak? Wah, kuatah termasuk jenggelek anu leher caping gunung dan sebagainya. Wah. Neng lek panjenengan tak istimewakan. Nah, oh, Mbak. Dadi wong iso sok-sok senengane, mesti nembangnya mesti sae. Ngerti to, Pak? Nggih, Mas. Eko? Nggih, Mas Betul. Nggih, lah napa caping gunung niku panyuwunan saking sinten niku? Niki saking Pak Jenggot. Pak Jenggot. Penggemar wayang. Wes kagungan jenggot. Kagungan putra. Putra nih. Metu jenggot. Niki berarti niku dilangsungke nopo-nopo. Langsung nak beten-beten. Gini. Langsung. Digarap. Oke. Ya orang kita sak jelingan jenggelek. Jenggelek nih. Benak sing benak. Orang kita sak jelingan jenggelengke. Jenggelengke karena Mas Kundat. Mengku langsung lebunin yang rok. Rok caping gunung. Mlebu teng rok, Pak. Oh. Mboten, Pak. Orang gowo iki. Mboten beto rok niki. Maksude tembange lho. Iya kuwi. Nek ku sewek kalau bening rok terus piye lho. Lah Mbak Sulis ora tau rokan kok.
Boten nate. Boten nate. Enggak, boten nate katokan lho, Pak. Lah kok iso? Gawe celana. Oke, gawe jare. Oke, jare. Mesti gawe celana ngono. Ya. Ayo. Sapa sing jengkleng dhisik wis manut? Nggih. Pak Kundhat mawon. Ampun kula, kula kenton mawon. Anu tak gawe loro timbang rebutan. Eh, Pur, Pur. Arep Puri, Mbak Puri. Ayo. Puri, Pak. Heeh. Putrane Pak Bibit. Iya, no, andalan. Mriki to Bibit cabe. Ngeranti. Ngeranti. Boyolangu. Boyolangu. Puri ya, ketembian karo aku Pak Puri. Waduh. Bapaknya kental karo aku lak ngopi, nembian mesti lak delok wayang. Kopi ini ya kental, kira. Kental, Puri. Ini Puri. Puri. Iki momonganmu tau. Iya no, iki momong aku sih. Ji, loro. Masa Mbak Gepeng bareng momonganmu? Sing kene sebelah. Iklah Mbak Gepeng ini momong aku. Aku sing dimong. Pur. Nge. Tapi gunung jengkleng. Jadi tak timbang rebutan arep yang jengkleng dhisik sing endi luwung tak duwene gandeng siji-siji. Nggih, lah nggih ngoten lho cepak, Pak. Ya. Sapa sing kudu numpang dhisik? Nggih, menika riyen. Oh iya. Puri kali kula mangke mawon. Heeh. Puri cah diapa-apane manut tok. Manut ta sing ana awakmu Mas aku. Lah iya. Ngomong-ngomong gerundeng ya. Aku karo Puri budek karo alon-alon saiki. Ah, yang ngono ditoto sih. Mosok ngajari nek ngudi ingin tak ajari ngono kuwi. Posisi, posisimu lho. Piye? Kayak kapanan iki lho? Posisine dipasne sebab sampean dhuwur musuh mundhek. Pasno. Pasno. Ora ra pas ming sleng. Dek. Ya. Saben bengi. Niki mboten-mboten jeda lho Pak, langsung-langsung lho Pak. Iya, langsung. Ini. Seto. Ngono. Puri urung wayahe kok wis nyuwedi. Lah wis dikon. Lah aku wis persiapane. Ya terus biasa kuwi. Iki wis ora enek aku. Kaya ngono kuwi lho. Bar kira ngajari bareng posisine pasno. Langsung set Pak, kene langsung kono. Oh. Ngono Pak. Iki ya ngono pisan ben ora anu. Depan-depan. Aja. Nah, ya ngono. Wah. Ye. Kowe iki mesti ngono kuwi. Mesti jol ngono kuwi. Ora. Aku karo Puri putrane Pak Bibit apa kowe nak. Iya ta. Iki putrane. Iya iya sik ta. Putrane Ki Sukemi lho. Nyapa? Kaya halo halo kaya. Ayo. Yen ma mata. Tambahan deh Pak. Udah tincep nih Pak Wamu. Encep. Maksudnya ndang. Seto, aja pakai komburi ya toh Lis. Hah? Kok pakai komburi. Lah nyapa? Ya variasi toh. Oh kok ngarep dok? Ya udah kena toh Pak. Lah kayak ngarep lo mangke lah ya gue. Pak isin aku nih ngarep Pak tenan. Iya. Apa nani rata kok. Iya ya. Dengan nani lo mau ditipateni. Nah cuman ini. Kayaknya lo Mas. Ya jangan ada ngarep ini rata kok aku. Bisto, tenang aja. Lah isulis mulai tenang aja awakmu kudu. Wah, wah. Wah. Kundhat tok patung macan. Singo. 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 Pak ngono desa kula nggih singo juru lho Pak. Iya iya. Lah kowe iki raja singo. Dek. Ya. Raja singo. Alah. Kembang. Ya. Kowe nek nyawang raiku mesti guyu nyapa. Lha wong lucu lho Mas. Kembang, kembang lae. Watu. Gunung.
Ayo deh mburi cok eh. Gak kuat aku. Aku ngarep gak oleh kalau Pak Bibit. Jajah lo ngarep aku nih sih ngarep. Gak. Minggir, minggat toh. Aduh. Rasa pur tak gentenane iki. Kok sampe ya? Entekno. Entekno. Iya, entekne. Kok kapok malah. Jenjer no pur. Aduh. Lemes nyabut toh. Ndang ayo model piye? Kok kamu main. Ji, berjuang 45. Malah koyo numpak jaran aku, Pak. Kurang ajar. Piye, Dek? Piye? Anu Mas Percel ora pengen. Lho diomongi. Iki musuhe nek gak karo aku ora penak, Nduk. Iya, iya. Ora penak nek karo aku, Mas Percel. Ya senengane aja nek aku tes. Yo demek iki wong kosik, sabar ning apa to? Oh ya padha lanangi kok. Mangga, Mas. Apa to? Lho mbok gua antem bempermu makbek ngono sepontok. Lah pengen dijenggleng kaya kuwi lho. Iya iya tak jenggleng. Makan tuga bos. Senengane Gagus Percil. Iya. Ben. Ayo Nduk. Ayo. Apa sebabnya? Gumoh sisi kemana. Meneng. Meneng kurang, meneng. Meneng piye. Kapok. Terus, tak entek ini dewe. Entek no? Iya. Akal tak entek ini dok, dok. Iya. Ayo mas. Panas. Modelnya piye nek. Meneng apa? Iso pikirane jorok. Lah nyapa piye? Lah gembol apa kuwi? Aku gak gembol apa-apa ki. Aku ora nek sak blas. Nyapa to? Kenapa? Gembol granat mesti. Ngapa? Nyapa to? Numpak ya numpak, Mas. Terus ngono muni. Nyengkal. Anu kuwi gembol anakmu. Anakmu sing cacat kuwi lho. Anakmu sing ora nduwe untu. Sing ndase ning cangkeme. Bareng-bareng. Panas udan aling-aling. Cepi gunung. Janji sabar lakora kesusu. Terus ini nganu kaya lho Mas Rusan. Kenapa? Kalau terlalu banyak begadang. Oh, tembangnya pekok. Lah pak, lagu saya ngatasi aku sama Pak Kunet selesai. Apa? Santri pekok tau. Oh, santri pekok. Walah. Ini ke panyungunan pak, anjani pak. Ajeng. Ini lagi naik daun mas. Ajeng sanjang nih. Panyungunan saking mas pendek pak. Nih ku. Mila tau. Udah calak. Wangi anu DPRD Gerindra nggih dapil 3 mohon doa restu Pak dan dukungannya aku mangsamu santri pokok angsal ridone Gusti Allah ayo santri pokok sik lho Pak ngene ora mesti nyanyi Pur pindang pipis dulu ngene nadane Mas pakai apa gen telu wedok iki kene iki lulusan santri pokok Pak oh gendok denok
santri lulusan Ponggo. Pondok apa? Ponggoke Blitar ngono lho. Iya iya. Iya iya. Pondok. Pondok lali aku. Iki lho Pak, lah aku lah sing aku. Pak Kunet warana sosok jasa. Aduh. Genduk Dino. Sing teko ngene. Genduk Dino. Ayo Pak. Genduk Dino. Santri lulusan pondok. Isih tak rewangi sarungan gawe songko assalamualaikum lekono bapak emlero assalamualaikum waalaikumsalam bener ya ya warahmatullahi wabarakatuh dijawab pe ora apa mulai dikai anu disenani penciptane aku ngurusi. Aku ngurusi. Assalamualaikum. Saman. Waalaikumsalam. Warahmatullahi wabarakatuh. Mungkin kalau sokane selawat Pak. Anu Pak. Tengah tengah. Mungkin lah penciptane nesu. Alah pun urusan gue Pak. Atasi citeng lah. Pun kok. Pun. Ayo coba coba gini. Hari citeng urusan gue Pak. Genduk Dino. Santri lulusan pondok. Pak, goblok ku ndak Pak. Salam niku nek mboten dijawab Pak, niku kula sungkan kali Abah Pak. Abah Hasim. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Warahmatullahi wabarakatuh. Nggih nggih. Waalaikumsalam lho anu. Masa langsung warahmatullahi wabarakatuh. Coba coba. 3 2 1. Waalaikumsalam. 3 2 1. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Jajal pur. Assalamualaikum. Ayo. Assalamualaikum. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Nah. Assalamualaikum. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Gula seni penciptane aku sing ngurusi. Tapi apa ora disenengi karo Abah? Abah Hasim. Ora. Abah Hasim. Boleh. Genduk Dino. Santri lulusan pondok di Seberawan kurung tau ketemu tak rewangi sarungan gawe songo assalamualaikum waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Api ya. Oke, Mas Rusil. Kali Mas Kunten, ini geguyunan-gegucikan pun sawat awis tanggung ya Mas. Oke. Juru ning suko, kututan sa iling, lan Mas Podon, nyuwun meringan sana Gusti.